Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waria'ulan riya' minal ubadi zakin biro-biro ahli ibadah ruwiyatin ruwiyatake opanahu teman setuhuni Kanjeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam iku koladamu sopo Kanjeng Nabi iyakum Wadiyo siro kabeh antahlitu ing yento nyampur sopo siro kabeh to'at Allah ing to'at Gusti Allah bihubi sana il ibadi kelawan demen pengalem bayi biro-biro kawlo fatah bato mongko sebabi lebur opa amalukum biro-biro amal siro kabeh ruwalu sopo ate lamiyo. Yang terakhir nomor 10 nih terus perkara ingkang paling boten dipermudi kalian Gusti Allah nek kapale eten ten 10 tiang nomor 10 terakhir nggih menika waria minal ubad riyae pamere wong-wong sing ahli ibadah niki Kanjeng Nabi iki dawuhaken iyakum antakhlitu ta'atullah bihubi sana'il ibad hati-hati yo ojo sampai awakmu iku nyampur amal ketaatan denger sari Gusti Allah mau campur karo seneng dilem karo wong li wong li seneng dipuji dilem karo wong li fatah beto amalukum kali nopo ngik sebabe mengke saged ngilangne ganjaran amal amalmu dari dengan jenabi. Wa amma wujudul hamdilan anapun utai wujute pujian minan nasi saking menungso min wiri ayu hibba saking tanpa yento demen sopo sopo manhu ing wujudul hamdi ala baksa moko orangno bahayaku mawujud bihi kelawan wujudul hamdi lianna hukrono teman setuhuni wujudul hamdi iku laisa orangno apa wujudul hamdi iku riaan arang riaan. Nah terus nek ancen enek pujian teko wong liya niki tanpa tiyang niku ngarepne tanpa tiyang niku seneng nggih mboten napa-napa ya nalu laisa riya mergane niki senes dipun arani jenenge jenenge riya kama kaya dene hadis ruya kang diriwayatake apa mah an Abi Dzarin kala dawuh sapa Abi Dzarin kilatin aturake li Rasulillah maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ra'aita nyritanono tuan ing ingsun arrajula ing wong lanang ya malukan. Ngamal sapa rajul al amala ing amal minal khairi saking kebagusan. Wa yahmadulan wujihu ing rajul sapa annasu manungsa alaihi ing atase amal. Kala dewa sopo Kanjeng Nabi tilkau tay mengkono mengkono yang maduhun nas
Iku ajilu busrol mukmini, agi-agini bebungai wong mukmin, agi-agini bebungai wong mukmin. Rawahu Muslimun. Mereka ini nopo nggih, nate dawai Abi Dzar niku Kanjeng Nabi dipuntang keletih. Arwai terojul ya malul amal, anu Kanjeng Nabi jenengan paringi pirsa kula pripun enten tiang nglakoni amal amal sae terus dilalah niki dilem karo wong li wong liya dipuji karo wong liya ide Kanjeng Nabi gak apa-apa tilka ajlu busral mukmin iku termasuk kabar api sing dicepete kalian Gusti Allah naik alam tuh ya alam dunya ke wong sing iman damel tiang ingkang enggak mukmin. Ngeten. Terus jenenge riya iki. Jenenge riya iki nek bahasa Arab niku asline nggih saking lafaz ru'yah nih. Nek ru'yah niku artine delok. Artine delok. Di asline nggih jenenge riya niku nggih talabul mansilah fi qulubin nas bi ira'ihim khisalal khair. Itu riya mboten kok tiang ngomong pamer mawon mboten. Tiang tujuane pengin golek perhatiane wong li, wong liya. Pengin golek kedudukane atine wong li, wong liya. Carane duduhne amal sae. Niki jenenge riya. Terus mboten kok wong syukur pamer mawon terus jenenge riya mboten. Riya niki kan tujuane, tujuane nggih menika golek perhatiane wong li, wong liya. Ben wong iku duwe kedudukan nek atine wong caper biasane. caper. Nah, perkara-perkara ingkang saged didamel tiyang niku pamer niki kathah sanget. Kathah sanget. Punjere niki enak lima perkara. Sing pertama awak. Kang nomor kalih. Ingkang nomor kalih nggih menika pakaian. Saged iki pake pakaian. Nomor tiga ucapan. Nomor papat kelakuan. Nomor lima niki adbak. Adbak niku wong sing melu pengikut nani. Wong sing mai, wong sing anut nani. Nah lima perkara niki sing biasa nih tiang niki didamel riang nih. Awak, bacaan, ucapan, kelakuan karo wong sing mai, wong sing melu nani. Nah terus wa amar ya fitin bil badan faka idharin nuhul wasifar liyuhima bizalika syiddatal istihad wa admil husni ala amritin. Terus ria tiang damel awak nek urusan agomo contone kaya tiang ngetokne kurune semisal ngetokne kurune ngetokne pucete semisal ben dudune ben wong ngerti nek tiyang iki nek ibadah tenanan semisal nek istihad nek usaha niki tenanan ibadah utawa dudune nek tiyang niki nggih napa susahe tenanan kalian urusan aku iki nek kan damel awak niki berarti damel awak utawa awak niki pakaian rambut niki dijarne gak diurusi semisal ben dudune ben dikira nek saking repote ngurusi agama gak sempet akhir ngurusi awake gak sempet ngurusi sandhangane gak sempet ngurusi rambute mboten sempet ya mboten sempet lan liyane kathah suarane dialog-alog de semisal motone dikrip-krip nih. Kata sangat awak kaya lemes semisal ben ketok nek sering poso sering ngempet luwe semisal iki nah, termasuk riak damel awak. Makanya Nabi niku nanti dawuhaken Kanjeng Nabi niku nanti
Dawuhaken dai napa iza soma ahadukum fal yudhin rosahu wal yarhal sya'ruhu wal yakhal ainahu. Nek kapane kowe poso, dek kanjeng Nabi, nek kowe poso rambutmu lenganono, jongkasono, motomu celakono. Dek kanjeng Nabi. Merdane nopo lima yuhof walaihi minnazri syaiton biriya khawatir nek setan iki sakit gudo tiang dan berjengiri riya maksudnya nopo nek poso yuk panggah maca biasa ngoten no jauh terus kaya nih lumes kaya kan kaya itu nanti sih dengan si nabi dong ngoten kaya apa yuk maca sing seger ojo itu sampai lemes sampai luwe biasa ae mereka ini nopo nggih saged dipun dadosaken alat kalian sih kalian setan riya ning ben wong teko kok lemes apa poso iya arek kok tadi kata sangat wa amar ya bil hay'ah wa ziyi enten gian tiang riya endemel pacaran utawa demel tingkah laku damel gaya-gaya semisal contohnya ini rambutnya sengaja dijarni semisal sirahin dingklu terus semisal sirahin dingklu terus walhat wa fil harokah utawa tiang ini edo-edo nih nopo-nopo kalem-kalem waif wa iko an asara sujud utawa tiang dudune ngetone jika e sujud ne batu e semisal nek sujud diusak-usak ne rasanya ben ketok ireng wa gila di sahub contohnya ke tiang temel pakaian ingkang elek semisal sing elek sing kasar semisal tujuannya nopong ke keresane diarani tiang ingkang mutabiun di sunnah anut tindak lampai kanjeng nah Kanjeng Nabi melu karo tidak lampai tiang-tiang egang so egang soleh ben rumangsane wong liya nganggep ben iki wong sing sufi semisal iki go bagi ade tinti bisa nganggep kamulyan kamulyane awak niki enteng-enteng sandangan utawa pacar utawa bacaan akhirnya nopo nggih abot arep ganti pakaian ini nggih nggih abot. Harap ganti sandangan ini nggih kabuh kaboten. Atine abot nih. Masih kowe mubah iki. Kamu bagi semisal niki koyo tiyang dinane sarungan koyo kula semisal. Contohan nggih mboten napa-napa ta sini. Mubah hukum niku. Tapi nggih kadang tiyang atine ngrasa abot, khawatir napa nek wong niku ngarani wis gak zuhud semisal nih. Wis wis muda seneng kalian dunyo semisal wis gak sufi neh semisal to liyane nani kada sanget iku ndamel bacaan termasuk nih tiang ingkang senes ahli ilmu ahli ibadah tapi ndamel pakaian tiang ingkang ahli ilmu iki termasuk wong gak semisal iki mboten nate belajar merupakan agomo sehingga wijubah yang udeng-udeng semisal tadi kan ya termasuk jenenge riya jenenge riya ben ketok nek termasuk wong sing ahli ilmu semisal wong sing sufi atau liyane lah wa amr ya bil qaul faziyad fariyau ahli din bil wa'di wa tazkir wa nutqi bil hikmah enten jenenge riya damel ucapan niki nggih tiang-tiang ingkang semisal niki nuturi wong ngilingne wong utawa sing diomongne niki ilmu-ilmu hikmah semisal ngapalne hadis ngapalne nopo dawuh-dawuhe para sahabat para tabiin semisal para ulama kersane nopo nggih kersane wong liya niki ngerti paham utawa ben ketok nek tiyang niki cekelan tenanan kalian sunai kanjeng nah kanjeng Nabi utawa kalian asari solihin ngubahne lambe pikiran ngarepane wong akeh kan bisa nek wong lambene gayane ubah-ubah engko sing diwaca apa iki utawa tiyang amar ma'ruf nahi mungkar nek ngarepe wong
nek wong keliru salah langsung dilek ni nek gun dari iki salah setunggalnya nih gue riak dan meluja ucapan sing saya kan nasi nengke beti celuk ya api api wong loro tok kan ngoten sing saya kan ngoten sing saya tapi enggak nih dengar wong akeh langsung hari ketiga nek Quran kene ati selaras. Yang jadi uang, ada uang salah. Semisal salah, ucap ni hadis, ucap ni nopo dewi ulama atau nopo langsung disangkal negun. Semisal lagi salah setunggal ini uang. Pin uang ngerti ni aku sing luwe, luwe alim atau liar liar lain. Kata sangat unik. Wa amar ya fil akmal. Bagamuroatil musol bitulil kiam contohnya nek riyan damel amal nggih kathah malih di tiang sholat semisal didawakne wancane dawakne ngadeke rukuke sujude lan liyane iki tiang riyan damel atba niki damel wong sing derekne niki nggih kathah malih contohnya di kalladzi yatakallafu ayyastaziru aliman wong sing usaha ni piye amre diparani wong alim semisal ben wong-wong niku ngomong nah iki loh si A iku diparani si B semisal atau si C marani si D lan liyane si A iki golek barokah si kata nah niki sedaya perkara-perkara ingkang saged dipun damel tiyang niku riya utawa pamer sing tujuane niki golek perhatian golek kedudukane atine wong li. Wong liya. Mergane napa to nggih? Tiyang kadang nganggep niki bentuk kekuasaan, bentuk kasempurnaan iki ngaten niki. Tiyang gadah kedudukan ngene wong li. Wong liya. Mas yo tak asline mboten lami niki ilang. Telami niki ilang. Mengguzali ini dari wala yaktaru bihi illal juhal. Terus mboten bakal kebujuk kalian perkara-perkara niki kecuali wong-wong sing bodho. Nah, terusan ini dari mengguzali pripun wa aksarun nas juhal. Tapi agak-agak ini wong niki bodho. Kata-kata itu yang niki ibu. Nah sebagiannya tiang niki tereng terima nek namung angsal kedudukan mawon nek atine wong li pengennya luwe, pengennya lu, luwe. Ibu niko nopo pengen dilem karo wong li, pengen lesane wong li on iku ngelem kiambah, kiambah. Itu terus buat terima nek namung tuh kedudukan mawon pengennya dilem karo wong li, dia kan luwe nih. Pengennya lu sebagian enek sing pengennya niki bentenar semisal sebagian enek sing pengennya niki ngelumpuk nih bondo lewat ketenaran nih nanti hati-hati nih kewadasan niki sedoyo ikan Teo Muzali enek sepuluhnya waha ula isyar utubah kotil muro'in niki sedoyo nopo paling ele'e tiang-tiang ingkang ngeriak bon. Terus ngeten. Summa lam anarya imma ayakuna bisbil ibadat au bihiril ibadat. Terus jenenge riya niki enek kalane damel ibadah, enek kalane damel liyane ibadah, liyane ibadah. Wa ammal mura'ah bima laisa fil ibadat faqad takunu mubahatan. Nah tiyang riya riya damel liyane ibadah niki kadang nggih mboten napa-napa. Buat nopo. Contohnya tiang tahsinil siap semisal. Tiang ngapi sandangan nih semisal. Ngapi semisal nih omai atau lia-lia nih. Iki buat nopo. Nek tujuannya aja ngapi. Nek tujuannya aja saya. Contohnya nopo nge. Tujuannya li Allah tas dari ayunun nas.
kersane mboten dipuremehaken kalian wong liya semisal wakirozan min alamil mazammah ben tiyang niki mboten ngrasane lorone dilokne wong lorone dilokne di tiyang kadang kan nggih ngoten tiyang klambine elek semisal klambine elek kendaraane elek ada iki dilokne wong ni wong dilokne tiyang wa talaban lirroha al-utsi bil ikhwan utawa tiang kersane nopo kersane nyaman nek kapane awur karo wong li wong iya kadang kan nggih ngoten tiyang mudi wori wong sing semisal niki pancane mboten karuan kadang nggih mboten nyaman kan ngoten mboten nyaman tapi mboten nopo-nopo asine liyane perkara ingkang dipun nopo nggih dipun syariatakan utawa ibadah niki nggih buat nopo-nopo. Wakot aku nu ibadah dan nah, terkadang gitu yang ria damel ibadah niki gih buat nopo-nopo kadang ya. Kadang buat nopo-nopo. Nek anjen tujuan niki saya, tujuan niki saya. Contoh nih kama izakan nama Tuhan kau ya tiang engkang dipunut karuwong li. Wong liya wong akeh semisal ngetone ibadah ngetone amal ketaatane ben wong liya niki melu semisal iki mboten napa-napa ben wong niki nggih malih seneng lakoni ibadah semisal wastimala diwujuhin nas mboten napa-napa asline napa ten gestuyo niki nggih mbuh niku damel ibadah utawa liyane ibadah niki hukume tergantung kalian tujuan tiyang tergantung kalian tujuan iki tujuan tiyang kali ini nanti Kanjeng Nabi kan nggih nate dipun tangkleti anu Kanjeng Nabi ripun nek ten tiyang niku seneng nek lambine apik seneng nek santengane api seneng naik sandali api sebisa seneng naik kendaraan yang api Kanjeng Nabi dari nopo inna allaha jamilun yuhibbul jamal Gusti Allah niku zat ingkang sah ingkang sah turun giherman kalian perkara ingkang sah ingkang sah niki tutune maksudnya nopo naik jenenge riak niki kata-katae tiang niki damel ibadah damel ibadah ini contohnya kaya awak niku riak damel awak kan mboten kok terus tiang sing nopo awak ikuti tutunde terus tangringan semisal tapi tutunde kurune semisal terus tiang tutunde pucete lemese lan dia nih ben diarani wong sing ahli ibadah ini kan tetep ibadah ben diarani wong sing ahli poso utawa liyane nah ini nah terus nyapa tuh kok riak niku mboten angsal nyapa. Kok tiang riak niku mboten angsal. Kok saged sampai nglebur ganjaran tiang niku nopo. Guru-guru dino nopo. Enten kali. Pertama, ya ta'allaqu bil ibad, hubungane karo wong liya. Tiang riak niki at-talbis wal makru li annahu khayyala ilaihim annahum mukhlishun wa muti'un lillah. Tiang Korea ni ngetok ni koyo-koyo tiang niku wong sing ahli ibadah, wong sing ikhlas, wong sing taat ngersani Gusti. Gusti padahal mboten. Ni kan ngapusi. Ngapusi. Nipu kan ni. Sing diapusi sinten? Wong. Sing diapusi di tiang. Tutune nek kaya-kaya tiyang niki ahli masalah agama semisal padahal mbok padahal mboten iki kan iki hubungane karo wong nomor kalih hubungane kalian Gusti Allah niki nyapa kok riya niku mboten angsal kok sampai nglebur ganjaran tiyang wa huwa annahu mahma qasada bi ibadatillah khalqallahi fa huwa mustazi'un billah. Terus tiang kok ngelakoni ibadah dengersane Gusti Allah sing tujuane liyane Gusti Allah niki koyok-koyok tiang niku ngino teng Gusti Gusti Allah
gitu, ngeremeh deh Gusti. Berarti Gusti Allah niki luweh remeh ketimbang makhluk. Makhluk ke sing dari tujuan niki makhluk tau senes Gusti. Gusti contohnya nopo-nopo koyo semisal sampeyan dia anak wedok misal dia anak wedok enek wong nyedeki nyedeki sampeyan tak nyedeki sampeyan api neng sering ngekei tujuan ini buatan kok pengen cedek karo sampeyan buatan pengen ngintoni anak gulai perhatian ya anak anak ini gini waduh wongi loh waduh wongi gua sawis dadi dijarni lah nih gua sawis dadi di ijar niki wong mesti pegel yang mesti wah pegel nopo malih ngertine akhir-akhir malih pegel mboten karo niki tibae dari tibae contone iki padha tiyang nopo malih babagan ketaatan teng ngersane Gusti Gusti Allah iki pun mesti mboten sae tiyang sujud sujude mboten krana Gusti tapi krana masuke Gusti niki kan nggih pun cukup diarani tiyang Nino kalian Gusti Gusti Allah pun cukup ya. Ngakoni sholat tujuannya duduk teng Gusti Allah tapi teng makhluk tiang ruko sujud nemplaknya sirah nih tujuannya neng makhluk itu sih pun cukup tiara di tiang engkari ya pun nih engkari ya iya. Tapi nggih mboten nganu terus berarti ikhlas nganggel nggih mboten penak ikhlas niku gampang. Ikhlas niku pe penak. Nanti riyen dipun dawuhaken kalian Syekh Nawawi nek ikhlas e tiyang niki enten tingkatan-tingkatan ingkang mboten. Enek ikhlas e tiyang kaya kula panjenengan, enek sing sadure, enek sadure malih. Nggih paling endek niki tiyang lakoni ibadah tujuane pengen entuk opah nek alam dunia iki. Contone wong sedekah iki ben tambah sugih. Nah. Wong lakoni salat duha ben rezekine lancar. Wong lakoni tahajud ben awake waras. Niki kan sedoyo walesane teng alam dunya. Nek ancen sing dikuleki niku nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih tetep diarani tiyang ingkang ikhlas. Gehan mereka ni nopo gehan janji ni kancing nabi, gue selalu ikut tadi tuan jen tengah hati sih ikut tadi ku. Wong sering sodako bakal di KI peng 10 W kan ikut tadi. Jadi kan belum sodako kuru kerumuni ku gue tadi nopo nopo. Gih diarani ih. Ikhlas. Wong sholat duha rezekinya lancar akhirnya belum sholat duha gue buat nopo nopo. Diarani ih. Nomor kali enten tiang engkang tujuan ing ibadah niki kersane angsal walesan besok teng akhirate. Ben oleh surga, ben oleh ganjaran, ben oleh widodari semisal ben ben boten mlebu neraka. Niki sedoyo nggih tetep diarani ikhlas. Nah sing paling dhuwur nggih menawa nek apane tiyang ibadah mek golek lilone Gusti. Gusti Allah, gak golek napa-napa. Ini paling dhuwur. Paling dhuwur. Dadi nggih diarani riya niku nek apane tiyang budal ibadah blas keenek tujuan golek ganjarane Gusti Allah, golek lilone Gusti. Gusti Allah. Murni karena wong dan iki lagi sedeng eri. Ngeriya. Nek gak disawang tonggone gak budal nani jenenge ri. Jenenge. Iya. Delok sik arep nek mujid delok sik tonggone nek gak nek gak enek gak budal nani. Nek enek bu budal niki jenenge ri. Iya. Bono. Nah terus pripun nek tiyang niku semisal pun nglakoni amal tujuane ikhlas tapi delalah di konangan wong liya niki. Akhire dileng karo wong liya. Wong liya. Mboten napa-napa. Mboten napa. Dadi kudu kajeng Nabi niku. Tilka ajilu busrul mukmin.
Iki enten dawuh saking Batulung. Iza amilal amal lillahi kholisan. Nek kapan tiyang lakoni amal awale ikhlas karena Gusti Allah. Summa alqallahu lahu asana alhasan fi qulubil mu'minin bizalika fa fariha bi fadlillah wa rahmatih. Wastabsyara bizalik lam yaturuhu zalik. Tiang iki nggih. Tujuan awal ikhlas tapi api e ibadahe niki delalah diketokne kalian Gusti Allah. Wong liya ngerti, wong liya iso ndelok niki. Terus tiyang nggih sadar nek Gusti Allah niki ingkang ngetone amale, terus tiyang niki seneng, bungah nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Sing penting napa tiyang senenge niki goro-goro apike lan welase Gusti. Gusti Allah. Goro-goro napa nggih? Sing diketokne namung amal apike, mboten dosa-dosa. Dosa-dosane. Niku sing dadi seneng nggih niku kudu. Perkara ini nopo kena tiang urip teng alam dunia niki dilalah kok sing diketok nih kalian Gusti Allah niki amal api etok tu soni ditutupi kalian Gusti Allah niki termasuk isaroh nek besok teng akhirat niki bakal ngoten niku amal ele tu satu soni besok niki bakal ditutupi kalian Gusti. Maka nih kan Nabi Dawi nopo zatilka ajilu busrol mu'min iku termasuk perkoro api sing dicepet nih kalian Gusti Allah nih alam tu nih alam tu isyarah tondo nih besok nih akhirat dia bakal kaya menunggui sing diketahui namung amal api api itu sone ditutupi kalian Gusti Gusti Allah. Bahkan di Imam Nawawi nih dawuhaken hadis niki dalilun ala ridho illah tondo nek Gusti Allah niku lilo kalian diakli tiang niku diketok nenek wong akhirnya wong kok ngelem nari tanpa tiang niki nganu gih dua di tujuan ngoten niku gih berarti tondo nek Gusti Allah niki lilo tondo nek tiang niku cipurat muni kalian Gusti kalian Gusti Allah mari tilka ajilu kusrol mu'min arwahu muslim wallahu a'lam pun ya hirukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.